Tegese iki anumpan gawa papan wancine rekreasi ya bareng iki nyambut gawe. Apa kowe arep dadanan omah kok gawa papan bareng iki? Papan iki dienggo amben lemari papan. Suwe-suwe kok takon ngelas Pak Suwaji kok lambemu. Tegese Mas Bayu nek bengi iki iki makarya nyambut gawe kejaba yen nang omah iki mesti saring gawe apa wong iki wis ana kabeh wis ana ora gawe dheweke wis dicepaki. Kok iso nyambut gawe piye iki ora gawe wis ana wayang gawa kosong. Tegese makarya kuwi lho makarya. Makarya kuwi lho dol tak yacak pisan iki kok. Sing sabar sing sareh. Kula gampang nesunan nek kula emosi. Dongakno, dongakno. Tak dongakno kaya marang tuaku lho kok. Salam hangat ring kemanten anyar. Allah as bareng para minggah warahmatullahi wabarakatuh Mas Haji. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Mas. Wilujeng dalu Mas Gareng. Wilujeng dalu Mas Bayu. Rumaos bombong kawaran bungah nggih Mas. Nggih. Kula panjenengan tinimbalan sowan wonten dalem mriki. Nggih. Sowan dhateng Bapak Suwaji. Nggih, alhamdulillah dasaripun pun dangu mboten sowan teng tlatah kutha cilik. Kok kutha cilik? Blitar. Blitar yang Blitar kok kutha cilik. Oh, lara tau ngrungokke lagu Blitar kutha cilik sing kawentar. Nggih. Gedhe kaya ngopo nggih diarani kutha cilik mergo kegawa lagu Blitar. Nggih, nggih. Niki penere teng Dukuh Lovebird. Glathik. Glathik iki kalah larang karo Lovebird. Ya aja digenti to, niki pancen panggonan sing wis tumata kok. Nggih, niki dukuhe Glathik. Desone moto tinggal. Alah kaca tinggal iki kaca moto. Dadi oh, tinggal iki terjemahane moto. Oh nggih nggih nggih. Oke, berarti ambak-ambak mung jenenge kudu ana ngerti tegese. Tinggal niku tegese netra utawa moto. Nggih, kaca paningal tegese nggo netra. Netra. Niki sowan teng dalemipun Pak Suwaji. Leres, menika mantu. Nggih mantu sing diye maneman kabeh metu oleh celeng-celeng kepengin wiwaha putrane nggih ta dalu niki diluwari tasakuran tur nggih niki tanggung jawabe Pak Suwaji yen wau njenengan mantu sing diye maneman metu yen kula mantu niku teman tu niku turu dadi Pak Suwaji goleke teman turu anake. Eh ngono nggih. Nggih. Biasane wone tempe blake-blakan turu dhewe gedhe bakan. Saiki tolo dibunteli, Mas. Turu wong loro dibunteli. Nggih dibuntel tresna. Buntel tresna, buntel hukuming agama lan hukuming negara sah resmi ora ana sarusikune. Nggih. Niki sing diarani swargane wong tuwa nuwih ngeten iki. Neng kula acung jempol kali Pak Waji kok Mas. Nggih. Dasare niki pun diangkah jauh-jauh hari.
nalika semanten tindak wonten Solo gitu pinanggih kalian kula kula nyuhur maos bombong dumugi wonten Solo menika wanci subuh niku wis tekan ngarep omah mereka gandeng isih subuh mongko arep mertamu kok pekewo lajeng golek masjid sing cedhak sare ning masjid lho piye lan niku bethek-betheke kepengin nggih itungane nyeneng-nyenengke mboten mung anak mboten mung sedulur nggih piyai mriki sedaya dipun remen-remenaken mula dalu niki digawe sak apik-apike aja nganti mengecewakan nggih mung cacate cacat piye cacate niku Pak Suwaji niku kok juragan katul. Lah piye ta? Lho yen biasane yang sing nimbali iki juragan tahu, bali gawani tahu. Mm-hmm. Juragan dok, gawani dok. Lah juragan katul iki terus piye? Lah mbok menawa sampeyan kok dahar katul iso lemu? Lho, apa ora? Maksamu pitik kok piye? Lah nyatane dahar sego ya ora lemu-lemu, mrene kok dikatul terus iso dadi mangan. Ngene wae dicara, yen gawani katul aku lak ora ora iso. Heeh. Ini katule kon ngedol sik kowe duwe terus kek karo. Lah ya wis no kok niki. Oh wis sing ya. Nggih no. Nggih. Okay. Dicule sadian katul wis klumpuk-klumpuk kangge Miwaha Putra. Nggih to dasare niki anjate bakoh, lampune padang, sound system kepenak. Nggih niki alhamdulillah. Hebate saking kepengin aja nganti kleru nalika rawuh wonten Solo. Sak penyeran wayang ki latihan ning omah saestu niku. Niki sore mau latihan sih. Lah wong idene iku aku. Maune iki meh ora nganggo apa-apa. Eh ngaten. Mung rekosane, Mas. Nggih. Iki jarak sekilo iki wis ditutup. Napa nggih? Dalane iki wis ditutup. Aku mau liwat kono ya, Mas. Eh lah kalau wae dibethok panitia metu mburi panggung. Nah iso cedhak. Aku ya kebacut mlaku kok. Nggih. Mlaku sekilo mongko wis dandan gareng. Urung to. Urung ta. Lah sampean busana nang endi mau? Aku neng kono transitan dicepai daleme Mbah Kakung mau. Oh nggih. Aku dadan garek mlaku turut dalan jego ki kirik no. Iya. Rumaksamu ki kok kene derek napa derek bingah. Heeh. Ning ora ana eleke nadyan ning ndi-ndi wis tau tak nggo manten. Nggih. Welingku gur siji. Napa? Manten niku tiruwa niki nuwun sewu mboten kula ngapik-apik awak kula dhewe. Nggih. Jernyatane kula niku pun ngancik taun perak. Tegese wis selawe taun. Taun. Wis jaminan rumah tanggaku ki apik. Mula iki tirunen aku. Yen kepengin niru aku ki jane gampang. Pripun, Mas? Yen kepengin langgeng anggone omah-omah nganti tuwa kuwi kuncine gur siji. Resepe apa? Aja pegatan. Oh iya nggih. Arepa dikandani ana daki-daki nek pegatan ya wis muspro. Ngopo dikandani werna-werna ya kalah pinter karo mantene awake dhewe. Nggih. Nek yen perbab pengalaman, lah carane piye supaya ora pegatan lah iki? Nggih, carane pripun, Mas? Iki ilmu tuwa iki, Mas. Harus selalu bersyukur. Oh nggih. Harus selalu bersyukur diwenehi ya disyukuri, nadyan ketaman ya disyukuri. Nggih. Kuwi bakale ndawakake sebuah keluarga. Ora mung nyukuri bab nggon seneng kok yen diparingi umpama pacoban ya kudu disyukuri. Nah, mergo niku lagi sing disebut keluarga. Nah, keluarga ku ya ana tegese. Ke tu keadaan apapun harus selalu bersama-sama. Ki mau bengi wis digo bocah. Nggih. Aku wis krungu. Terus lu lupakan egoisme masing-masing. Dadi yen wis dadi bojo suami istri harus melupakan egoisme ora entuk kok merasa benar sendiri, merasa pintar sendiri tidak boleh. Nggih. Terus arahkan kepada hal-hal yang positif. Nggih. Gagasan harus sesuai dengan keadaan. Kalau punya gagasan ide kudu sesuai karo keadaan, ojo gegeden piak kurang cagah. Leres. Rumah tangga akan rubuh. Nggih. Godane wong omah-omah ki guru siji, Mas. Apa, Mas? Ekonomi. Ngaten nggih. Dadi iki titenane. Godane wong omah-omah ki ekonomi. Yen ekonomine kuwi lagi menanjak kuwi sing kegodho wong lanang.
Nek ekonomi ini lagi menanjak. Menanjak. Sing kegudol wong lanang. Sing kegudol wong lanang biasane sok macem-macem yen ora kuat. Nggih. Nek yen ekonomi ini lagi terpuruk. Nggih, terpuruk. Wis terpuruk sing kegudol wong wedok biasane sok goyah imane. Ngaten nggih. Mergo biasane wong lanang kuwi angger semakin kaya, nggih, itu semakin nakal. Kuwi wong lanang. Semakin kaya, semakin nakal. Nek wong wedok, semakin nakal, semakin kaya. Mong sak diwalik ngono wis. Nggih. Mula ngati-ati. Yen nganti ngono kuwi tegese rak durung napa niku mestuti tembung keluarga niku wau. Nah niku mulane digedhekke syukure, dikandelke imane bab ekonomi kuwi iso sambil berjalan. Nggih, rekoso ya dilakoni bareng. No, wong kepenak ya bareng kok rekoso kok. Bidha saking Semarang jam pinten Mas Gareng? Alhamdulillah kula tabuh di antawis kirang langkung 11 Mas. Dumugi mriki. Wah, jam gangsal kok menawi. Alhamdulillah kulo lancar. Kulo dagelan tertib kok. Oh nggih. Lewat jalan jawab. Lewat jalan tul. Tol. Tol yen rata wong ki mentul-mentul ngene kok Mas. Niki sakniki dalan kabeh wis dibangun, mula kebasan jangkah wis tekan paribasan e lan ngeten. Nggih, matur sembah nuwun ngenteng-ngentengi perjalanan iso nyaman. Nggih, iki panjenengan rak wis paring dawuh. Nggih. Iki tak ngaturi sing setunggale. Putih. Lah panjenengan iki ora mung ijen, ning wonten rencangipun. Lah ya iki sing diarani kebersamaan. Monggo Mas Yuda tak aturi pinarak wonten pepanggungan. Dipethuk serampat monggo yuk. Wilujeng dalu Mbak Cange. Nggih, kesarasan kamulyan kabejan sagel to anyarengi dhateng kasugenganipun Mas Yuda sakulawarga. Alhamdulillah pengestunipun. Nyuwun pangapunten radi telat. Wah, saking pundi? Ya telat ya diperiksake to. Sampeyan ninggal. Lha ra ninggal kepiye? Dandan gone Pak Ngalimun kebelet pipis gak enak jeding.
Ya kabeh. Eh ngarep kula takon sing duwe omah. Apa ora enak kok akhir aku nguyuh ning ngarep awor sapi. Aku pas nguyuh ning kandang lah kok sapine wedok mundur-mundur ngene. Ya. Malah ora sadar dadak wijik lho kuwi. Nggih. Ah nggih, tapi alhamdulillah saged sowan mriki. Amin. Wis ajake mau bengi ora turu kowe. Lah kok iso? Garisi klambi. Niki jenenge apa? Lurik. Apa sebabnya kok dijenengke lurik? Lah iki sebab wis naluri nalar sing diuri-uri adat warisane leluhur lurik ya ngene iki. Ah, gedawan ora tepat sasaran. Lah kowe apa iso? Lurik kuwi saka tembung lurus cilik. Lurik. Lurik iki lurus cilik. Mula iki dudu lurik gedhen kok. Iya. Wis brakras nek kuwi. Iki lude, lude. Lurus tur gedhe. Manungsa saking pundi, saking dalem apa imbal saka ngendi? Kula saking anu, saking griya, saking Ngawi, Mas. Oh, saking Ngawi. Laris ora tau ning omah nganti kon minggat bojone kok. Iya. Kon minggat piye kok? Tak butut gen pekewuh, kowe iki dagelan larismu. Sowan wonten mriki teng daleme Bapak Suwaji. Ya. Alhamdulillah we ngomong sak ngomong sing ati-ati lho. Apa-apa? Kleru ngomong sedilas lambimu iku. Kuwi nek mung dilas ana ngantek dibubut. Dibubut? Oh, tambahi dipakani katul. Oh, Pak Waji iki tukang las. Tukang las yo macem-macem sampean. Awake dhewe rene iki di samping kon menghibur. Heeh. Yo menehi apa kuwi ndonga kanggo temanten sak kloron. Awakmu wis perlu mau. Lah aku kok ndongake manten mung ndongake awakku dhewe ora mandi kok. Nek Mas Gareng mau wis kok, wis. Kok wis genah ngecipris ning arep ngono lho. Nah, awakmu ndonga nek kula nyuwun pangapunten lho, Pak. Anu Mas Bayu, ndonga kuwi tak dol larang. Wah. Lah nek ngono dongae kok didol larang. Lah sampean mboten ngertos kula niki kok mboten sombong, mboten pamer. Mumpun enten seminggu niki lho donga kuwi mandi-mandine. Wah. Tadi wis seminggu iki donga sampean mandi-mandi. Mandi Mas kula donga seminggu niki lho mandi. Mula mbok dolarang. Tak dolarang aku donga mesti mandi. Pi. Weruh mara tuwaku. Loro telung taun. Gowo ning rumah sakit iki dokter papat lho angkat tangan. Menyerah gak iso karena penyakitnya. Penyakite akhire langsung tak gowo mulih. Tak dongani setengah jam. Mari. Mati Mas. Wis malah medeni wong nek kowe. Eh, yen ngono rasa didongake. Apa? Teko go mulih bacok wae. Lah karepku ki mesake wis sepuh wis tuwa lara-lara. Mandine nggon ngendi? Lah kuwi mang tak dongani mandi ngatane terus mati. Jalan yang terbaik. Jalan yang terbaik. Oh, mbok iku ora mbok dongake, mbok wacake Yasin to. Lah iya kan mandi terus mati. Mulane aku ndonga rada tak dolarang dongaku mandi ya. Yo nek iku ra nggo sing wong lara nek nggo manten dongane kepiye gen supaya manten iku engko bakale langgeng kita atuh runtut reruntut. Yen karo Yudha aja percaya wis. Lho sampean kok ngenyek karo aku maido karo aku. Lah aku lho Mas nuwun sewu ning desaku karo bojoku. Ning di mesti wong loro. Paribasane renggang gula ku mepyur kulo datan ginggang sarikma pinara sasra ki yo ingsun iki. Hebat. Kowe karo bojomu ki ora tau pisah. Ora tau pisah lho, ning pasar bojoku tak gandeng. Ning toko tak gandeng. Saking senenge, saking cintane. Mboten, Mas. Lah ngopo? Lah tak culne jimuke apa-apa ngono. Bojone iki tukang ngutil to, Pak. Dodol klambine iki ya entuk lek dikok. Kowe kok ya telaten men ndek bojo maling. Lah kuwi anu apa kuwi hasta karya? Aku iki lho yen padha-padha pamer. Sing mbok pamerke apa njajal sing mbok pamerke? Ora ditimbali Pak Suwaji lho bojoku biasane melu. Mergo ora tau ginggang sarambut karo aku. Nemplek wae. Weh saking tresnane. Picek bojoku kok. Amin. Ora iso kabeh niku ora iso kanggo conto. Nggih, patulan. Iki muga-muga ora diconto karo manten lanang. Wong lanang ki eleke ngene iki. Adoh sithik karo bojone wis dielek-elek. Iki kaya awake dhewe ngene iki. Iki ora kena. Ya ora aku ya sampean tok nek aku karo Mas Bayu ya ora wong aku karo Mas Bayu ki wong sing termasuk wong setia.
karo bojo yen setia kok bojone ora dijak dalan. Heeh. Ayo, yen setia bojone dijak, iki tibane nggawa durma gati apa? Ya enak gone ta. Ya papan nggawa empan tegese nek dijak iki nek pas enek acara keluarga. Lah iki nek pas makarya. Iki rumah samu ora keluar. Iki keluar lho, Ga. Lah tek angel keluarga. Coba nek jero omah. Tegese iki anu empan nggawa papan wancine rekreasi ya bareng iki opo, nyambut gawe. Apa kowe arep dandan-dandan omah kok nggawa papan bareng iki? Papan iki dienggo amben, lemari, papan. Angel. Suwe-suwe aku takon ngelas Pak Suwaji ya lambemu. Ngene iki lho aku ki ngene iki paling tegese Mas Bayu nek bengi iki ki makarya nyambut gawe kejaba yen nang omah ki mesti sarimbit. Gawe apa wong iki wis ana kabeh wis ana ora gawe dheweke wis dicepaki. Kok iso nyambut gawe piye iki ora gawe wis ana wayang nggawa kosong. Tegese makarya ki lho makarya. Makarya kuwi lho dul tak diacak pisan kok. Sing sabar sing sareh. Kula gampang nesunan nek kula emosi. Dongakno. Tak dongakno kaya marang tuaku lho kok. Iki aku wis dijak omong kok angel sambunge iki. Aku sambung kok. Sak buku sing tak wedeni nggon Yasin tok kula. Wong ning Mas Yuda. Dabuk. Sampeyan kudu tiru Mas Gareng. Lho nggih. Beliau adalah seniman kawakan tur dasare berhasil dadi seniman, berhasil dadi kepala rumah tangga. Ih, dirungokke. Berhasile tenggen pundi sakniki kula pengen ngertos. Bukti otentik. Nggih. Putrane Mas Gareng cacah ana loro sing mbarep sapa, Mas? Adrina Lutfita Bayu Putri. Adrina Lutfita Bayu Putri. Lho, sing nomor loro? Atalia Sanya Bayu Putri. Atalia Saiton Bayu Putri. Nggih. Yeah. Besok periksa THT. Piye ta? Sania kok Saiton. Oh, Sania Bayu Putri. Sing Saiton niku bapake ya. Oh ya ora. Aku ora Saiton, Mirojin. Sukses, Mas. Suksese teng pundi? Sukses iso ndidik putrane. Bapake mung gareng paribasane. Nggih. Ning anak loro sing mbarep saiki wis dadi dokter. Sing nomor kali? Sing nomor loro calon dokter. Kok malah guyu kuwi lho. Gareng. Sesuk iso tak kon buka tempurunge lho gitu lho. Anak dadi dokter bangga. Garek-garek iso ngangkat derajate wong tuwa. Alah, alah, alah anak dokter sombong lele. Lah anakmu apa? Maling no. Lho lho. Ora anakku yo sak dhuwure ta. Amin. Anak dokter sombong. Ora sok. Anak kuwi lho rabi karo dokter tak larang keras. Ngopo? Alah dokter ya apa? Sekolahe mbayare larang, ragate akeh, tulisane lho gak kena diwaca menungso. Justru itulah kelebihan dari seorang dokter. Tulisan kelebihan apa wong tulisan tak kena diwaca kelebihan? Mergo kowe bodoh. Yen sing sak jurusan antar dokter dan apoteker iso maca. Lah wong kowe iki pasien lho. Derajate beda. Wah, ngene-ngene. Yen kowe kepengin duwe anak dokter, kowe lara se. Nah, kuwi niku enek anune lho. Sampeyan kok nek lara, nggih, yen priksa nang gone putrane Mas Gareng niku ora kok mung ora ditarik bayaran. Mergo aku wis matur Mas Gareng. Nggih. Mas Gareng gandeng sampeyan iki seniman to anake dadi dokter. Ngerti to penguripane seniman iki kepiye? Kembang-kempis. Sing PNS to iso itu pensiunan sing ora. Nggih. Nek nandang lara priksa ning putrane Mas Gareng gratis. Ora usah nganggo BPJS, gratis. Masa iya? Loh, wis dibuktekke. Priksa, saiki anakku wis praktek. Priksa. Kuwi malah tak kei tulisan cilik. Apa kuwi? Ada bonusnya. Wah, wis priksa gratis nganggo bonus. Bonus. Sesuk aku priksa ning gone anakmu, Mas. Lah. Kriteriane bonus. Kriteria. Ning ngono tak wis semakin berat penyakitnya, semakin besar bonusnya. Wih, iki wah, jelas aku paling tidak jantung koroner. Nah, nek kese iki nek upama Mas Yudha iki awake panas. Panas, panas umpama. Sepeda genjot, sepeda ontel. Mergo ringan lorone. Paling ora merke Polygon. Panas si Polygon. Loh. Oh, piye ora elok. Niku lho Bu, sampe nek panas suntik mriki entuk Polygon. Heeh. Wih,
terus apa? Watuk. Kuwi kendaraan roda loro nganu apa sing model ompong. Ompong motor ompong penek tanpa gigi iki lah. Ya metik ompong. Aku ngarani kendaraan ompong kok. Metik. Kuwi sing tarape penyakite tengah-tengah. Watuk pilaringan ora berat tengah-tengah kuwi kendaraan roda loro. Nek kaya sing dikandake Mas Yudha mau jantung koroner, liver. Rodo papa. Wah, wih itu mobil Pak Benjing anu priksa tenggene putrane Mas Gareng. Untuk rodo papa kanggo pembuktian kowe sik tak kei rodo papa. Wis siap ambulan. Oh iya makane mudare. Kari kowe nengen kuwi rumah sakit umum apa ngiwa kuwi kuburan. Ngene Mas tak omong iki. Oh, nek tanah aku ditumpak nang ambulan tenan, nek tanah aku mati ya. Tulung pas pitung dino, aku selamat ono aku yasin ono. Mbok iya. Pas 40 dino, selamat ono yasin ono. Iya ya. Pas 100 dino ora usah, Mas. Lho, kok ora usah piye? Kowe nusulo. Ku nang kono gawe grup wong loro. Iya. Aku jane Arnusul. Terus ning bis Bagong ki ora ono sing ana. Prana numpak bis Bagong. Wong kok iso. Lah sampean nuwun sewu lho Mas Bayu. Piye? Putrane dadi dokter. Saiki tak takoni. Dokter umum karo dokter kewan pinter ndi? Pinter ngene iki sing wis genah menurut pengalamanmu. Lebih pinter dokter umum. Alah kuliah ewe dawane suwe atuh lah ora diapa-apake atuh kurang realitis kurang jelas omonganmu itu salah nek menurut Yudha dokter umum karo dokter kewan niku pinter dokter kewan kok iso lah dokter umum arek mriksa pasiene dadak ditekoki. Sakite napa, Pak? Gerahe napa, Bu? Lah nek dokter kewan tau kowe sapi ditekoki. Mikir kowe. Oh iya ora enak kowe. Gerah napa, Pi? Gerah napa, Pi? Gerah napa, Nyuk? Ning lak luwe istimewa dokter umum. Lah kok iso? Dokter umum iso duwe bojo pasiene. Dokter kewan iso duwe bojo pasiene? Iya. Kepane rabi wedhus. Ayo kono. Kalae ya kuwi dokter kewan. Mula kabeh nganggo plus minus ya ta. Nggih, ning ngene lho, karepku aku bukan menyombongkan diri, ning muga iki diconto. Amin. Siapapun itu berhak mempunyai cita-cita. Jangan takut mempunyai cita-cita. Betul. Wong ki ora ono ning donya ki ora ono sing ora. Mungkin ora mungkin kabeh mungkin kalau disertai doa dan usaha. Betul. Mula putrane Mas Gareng cita-citane kelakon. Kelakon. Siji kepengin dadi dokter kelakon. Kelakon. Ping pindone anake Mas Gareng ya duwe cita-cita cerita karo aku. Nggih ta? Nggih. Kula sok nek dadi dokter kepengin anu ngecek kesehatane bapak, ngamputasi bapak. Wah, cocok diamputasi. Nek cocok. Ngecek kesehatan. Ngecek kesehatan awak diamputasi sirahe. Ayo modar to do. Ngecek kesehatan ngamputasi. Ngerti ra to istilah kata-kata kedokteran to? Ngamputasi ki apa? Ngecek. Ngecek amputasi. Amputasi nugel. Oh, anu sik kae observasi. Observasi. Lah iya apa ana anake do? Ah, sampean observasi ki nek montore rusak gowo ning observasi lho. Kae reparas. Wis mulek neh kok bakale. Wis pokoke nek sine lah. Iya. Reparasi. Nek bangune ora sah udur. Mboten sah. Yen putrane Mas Yudha sok bakale ya dadi putra sing piguna tumrap nusa lan agama. Wis lawang paling ora anakmu tak pujek-pujekke piguna kanggo wong tuwa. Sok mikul kowe. Iki cita-citamu lah mikul dhuwur mendem jero. Lah ya ora wurung lah anakmu mikul kok. Iya. Lah wis ora usah dawa-dawa ora usah dhuwur-dhuwur. Sing penting sok ben anakmu mikul kowe. Piye Mas? Ya engko kowe genti tak pikul. Dadi awake dhewe pikul-pikulan.
Wongoke senengane parake mrono aja crita masalah mati. Aku iki karo mati wedi. Marang tuaku mati tak tinggal poli kok. Saking wediku. Jadi mantu ra urus nek. Lah kula jireh kok, Mas. Ya ora. Sampeyan nuwun sewu anak dadi dokter e sombong. Lah kok apa to? Tangga kula Mas Bayu. Pripun Mas Ida? Tukang becak. Heeh. Putrane hebat dadi maling meneh. Ora. Anak ya, tukang becake anake telu sukses kabeh. Ya alhamdulillah. Sing mbarep ning gone rumah sakit umum Dr. Sutomo Surabaya. Surabaya. Nggih. Sing nomor loro ning gone Universitas Muhammadiyah Malang. Syukur. Sing nomor telu ning gone rumah sakit Bayangkara Kediri. Anake tukang becak. Nyambut gawe ning rumah sakit. Dokter. Medis dokter. Boten. Apa? Ning kono ya becak dhek. Neng arep kok, neng arep dalan. Munia, mangkale, ngono lho. Wong kok senengane. Lah arepku ya ben rada get tok e. Anu, omong-omong. Apa? Wonge ana ra iki? Ah, sesuk becake kon ngedol tak ganti ojek. Nesu kok sampean. Ora sah udur tak goleke kanca siji. Siap.